Oke Lur, kali ini aku lagi ada di Sumber Bundi. Aku arep ngrebek cacat mulai sekolah. Jadi sekolah tenan nang bolos apa bar mulai sekolah ngopi. Kira-kira bocil-bocile kaya piye saiki? Cacat sekolah ra. Ayo, grebek ae. Libur lagi kok nggak seragam sekolah ya? Nggak tahu, ya aku pulang sekolah. Oh mulai sekolah. Ngapel lo popo ini? Nggak ngapel, sakit tinggal ngapel. Ditinggal, kira apa yang ditinggal? Soalnya. Sakit. Berang tahun. Baru satu. Namanya apa namanya? Lisa. Instagramnya? Dewi Elisa Kota Bunda. Dewi Elisa Kota Bunda. Jadi mulu ya. Jadi kamu ketemu. Ya, tuan ya. Iya. Ki, pas tau. Ki, rencana apa nanti? Nak masuk. Gua sanggup biro. Kayak sanggup. Lah, ki mau baru mulai sekolah apa bolos sekolah? Pulang sekolah. Pulang sekolah. Yo, hati-hati lo ya. Oke. Terus baca. Pacarnya di doa gak? Bentar. Kelas berapa kelasnya? 8. Saya yang budi, jenisnya apa? Bila. Iya. Yeah. Nama Instagrammu apa? Binti follow pelikuannya. Ini Putri. Ini Putri. Dari pacar piro? 5. Ini Bila Instagrammu apa? Enggak punya. Apa yang duit sosial media? TikTok? Enggak punya. Hati-hati lo ya. Iya. Yeah. Kok nyeker lo? Hati-hati. Merek dua motor. Duit SIM tau Izan? Gini. Andika. Andika, di Instagram? Boten. Enggak. Gimana yang gini apa? Julen. Mulai sekolah apa bolos? Mulai sekolah. Kata-kata hari ini apa? Boten. Kayaknya, siapa yang duit nganu? Kata-kata guyonan, dagelan, tak wedik play. Mau mulai sekolah apa mau bolos sekolah? Sekolah. Ngantuk. Iki pacar e? Tenan dong, boten dong. Lah, iki kok berdua lah iki sama Sito. Lah, bae pacar e ndi? Ten. Kok gak salin sik to? Boten. Eh? Lek mulai sekolah salin, lek anu gak salin, kok baru no ngopi. Ya. Gak apa-apa pacaran. Mboten napa-napa, Pak. Lah iya, Pak. Iki pacare gitu. Nggih. Sapa namane? Sofia. Dijogo pacare. Do selingkuh ae. Yo. Lah iki kelas piro iki? Kelas 9. Bar iki ujian nasional to. Ora enak kita ya. Nenten. Rene iki, Mbak. Sapa iki jenenge? Ah, Jelinan iki. Sik to, mosok kelas 9 jek Jelinan lemah rene. Iki duk kelas 9. Iki kelas piro? Kelas 7, Pak. Kelas 7. Nggih. Hobine opo? Pacaran. Mboten, Pak. Kok Pak to? Mas ya gak apa-apa. Iki rencana arep nyandi to kok teng kene mojok ae. Teng
Kula ndelok cah-cah kok, Pak. Aja maksiat lho ya. Mboten maksiat. Astagfirullahaladzim, iki masak-masakan, Pak. Lek maksiat nyewa kamar. Nggih, siap. Masak-masak ning kono gratis. Lek ning kene kegrebek. Nggih. Nggih mesti no, Pak. Oh iya. Ya wis ngono ae, ati-ati ae. Nggih, nggih. Yo Feb ya. Nggih. Akhirnya ya. Iki kok iru rene iru. Kenalan sik. Ada. Sopo? Kelas piro? 8. Iki mau bolos sopo? Mulai sekolah. Masuk sekolah. Pi sekolah daring karo online lan. Nah, daring. Nyawa enak daring. Enggak masuk. Iki sekolah apa iki? Pi sistemnya iki. Daring apa online? Offline. Offline. Kelas piro? Kelas 8. Iki. 8. Kelas 8. Kanggo pacar mo? Kenal. Lah ya mo? Kenal. Di pacar kan? Lah kok gak mulai sik salin? Apa? Kok gak go salin? Ambot. Pepon, iki mau memang bar kondi. Dari sana ke sini. Nah iya, memang sekolah gak jujur ya. Sekolah. Sekolah. Nah, iki mau kok bolos. Mulai udah. Mulai. Hmm. Enggak pacar. Pacarnya apa? Lah sing tahu itu. Teman, teman. Oh, teman. Kelas piro pon? Kelas 11. Kelas 11. Kopimu apa? Aku ngopi. Bareng. Kopiku ngopi. Ngopi. Hmm. Kowe tahu ngopi warungnya Bakul Ayu ora? Bolak balik ning dia. Gumul, ning gumul. Ngene sapa? Gumul oke, maksud gak arek milih, wis gak arek main kok. Kowe tahu ning Oyo? Oyo ora ro, daro. Ya wis buka HP ngelek ro. Oh. Pacarmu lah aja. Kan duwe, Man. Kan duwe. Kosong ora duwe. Kosong. Info. Karo nek tuwek iki teda. Gedel. Umurmu piro to, Le? Umurku 18 arepe. 18 lah. 10 tahun ya. Sekolahmu nek MTS no? SMA lho. SMA MA. Hmm. Re, anu, apa kuwi rene iki mau tujuanmu apa? Ngopi. Kamu es lah, ngopi. Iyo. Es atau kopi? Kopi. Tangan bu ya, bu kopi bu ya. Kopi bu. Yo ngono lo. Lek ngopi gitu seneng kopi ya cuen. Kan di Instagram nggak? Kosong. Kosong. Apa sih nggak duit? Micet. WAFB. Oh cuen kopi. Liane WA, liane WA. Peh katra aku rasa satu liane terus. TikTok, TikTok. Peh belas. Belas. Yowis. Kata-kata hari ini? Kata-kata hari ini apa? Tetap semangat dan jangan lupa ngopi. Perkembangan perbocilan duniawi saya kita mulai bocil-bocil sing super tenan. Aku gabung karo kanca-kancane Amel. Iki Amel iki jenenge. Chelsea. Sapa iki jenenge? Chelsea. Chelsea. Kalau iki? Ya. Mel. Ana siki. Ana kelas loro. Bolas gak? Tidak Allah, oke lah. Lah iki iki sapa jenenge? Mas sapa jenenge to? Wijaya. Wijaya. Iki mah sing pacar Wijaya sapa? Wis pacet jedel kamu. Ya, ya Renal, Renal. Coba wae kok gak foto. Siapa to? Iki mau nggo sangu piro? Yo le. Kaiti. Kencang aku. Biasane bayar yang to? Chelsea yo. Bayar Chelsea ka lek pacaran. Enggak. Lah iki mau sing bayar sapa? Jadi mau kok dibayar. Aman gak, Cel? Iya tak. Pacaran berkurang tahun. Cel, durasi Cel. Tahu selingkuh gak?
Bolak balik. Gak tau. Badan. Kirang tau nak menjadian karo iki. Dijaya ya. Pengen ane. Yuk dijogo to. Ya. Kenan lo ya. Nganu mulai ewale. Gulene. Oo. Wakes ya tenang. Belum ngancan kanan. Tapi wakes. Lek ewale gulene. Kan calon nangi bajingan. Lek sukses sih hilang. Ganti nih. Iki saya kenalan ya. Jeneng lo. Apin. Apin. Aku tekok Tin. Iki maknane tatomu apa ya? Sing apa iki? Iki apa jeneng iki? Iki apa iki padang pian apa iki? Pindang. Pindangnya artinya apa? Jenenge anu celukanku. Oh, iki. Iki anak. Ojo iki. Sik. Iki apa iki? Apin. Apin. Apine apa? Jenengku. Nyapa awakmu kok pengen tatoan iki nyapa? Gabut. Caca nek nato, caca gabut. Lagi sih nato sapa? Caca. Kapan lek nato? Sawi. Wis suwi. Nek umur pira to? 18. 18. Terus di lirik tato selain di liyane iki. Kayak enak entek kok entok. Enggak. Oh, jujur ta lo? Sinau. Iki apa iki? Kantong ajaib lho, Jon. Sik to, gak apa-apa. Iki maknane apa? Awakmu nato iki maknane apa? Jomong lek pengen tapi emang ya Doraemon apa pun duwe lho. Iki kantong ajaib kok. Ayo. Lagi. Piercingmu iki cek tas ya? Kapan? Di. Lagi. Ngono to pe. Lah sing kene gak sing kene? Iki to. Iku ndek pacar gak? Gak duwe. Wis jujur karo aku lek 5 ngomong 5. 3. Gak duwe aku iki. Kabeh digendak. Pacare sapa jenenge? Sing ngoro sing ndi kok? Karo kabeh kene. Sing ndi kok? Lah dak, sapa jenenge? Entar tak omongne taman pacarmu kok. Lah sapa sing ndi kok anake? Sapa? Sapa? Nek 3 e. Sing sita sapa? Rahma. Jenny. Jen, sing iki tato opo sing iki? Iki kopi. Kopi lho. Kopi rambut. Omongane Jenny ya, Sek. Jenny. Wes sayang gak karo iki? Gak. Piye to? Sayang gak? Iki jogonen iki. Kowe aja selingkuhan. Bukan selingkuh lah, telu isan. Lah selingkuh. Lah telu ya apa ini? Kan imam kan butuh makmu makai tuh. Makan kulit makai. Yo, bam. Kita review mbak warung. Saya. Saya tahu cebuy gue. Kenalan saya, kenalan. Iki namanya siapa? Sampean. Ulin, cantik masih. Iki. Putri. Ulin ngaruh Putri. Minum marung ini. Iya. Sanggumu piro? 10.000. Ulin. Oke, Ulin coba. Putri. Lukut. Gak mau jadi piro gimana? Sanggumu piro? Ini ki, ekspresi deh. Oke, berakhirnya review sumber gundi berdasarkan perbocilan duniawi. Semoga video ini sangat bermanfaat dan berfaedah. Jangan lupa tiap hari siapkan kopimu.